Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Wallahu ta'ala fi kitabil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Shadaqallahul adzim. Para bebunden, para bini sesepuh ingkang hanggung mastuti datang reh pepayan ingkang utaman ingkang pantas pinuti pundi, para panggabating praja satriyani negari ingkang minangka dados pandam-pandaming para kalawedase ingkang pantes kinurmatan, para alim ulama, kiai, ustad-ustadzah ingkang rinten dalu tansah sumandhing widya kitab suci wahyuning ilahi ingkang satu luhuring budi, para tamu kakung sumawana putri inggih braya agung trah ingkang hambak berbudi dharma ingkang pantes sinutrarsana, keparing kula hambuga wiwarani suka wenganing wicara mewah dharmaning kandha awit saking keparinipun Bapak Khairul Anam Asfari dala Ibu Siti Faiza Kasdar ingkang hamangku kersa wonten ing regalan punika kula maradhapa kapeteden sinaraya ingkang paring kedahan jejiri minangka pranata adicara. Saderengipun kula ngaturaken rencaning tata adicara ingkang sampun karancah karakit saha katata dening para kalawangsa karena cunduk kalian kuncarane bangsa ingkang linambaran agunging Pancasila. Sumangga panjenengan sedaya kawula dherekaken manunggu puja nun inggih ngaturaken puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala satemah hamba bardaya pangaribawa ingkang tumanduk dhateng para kawula tasih. Kajena ing saklebeting kalan punika panjenengan sedaya ugi kula tansah dipun paringi kempal manunggal karaharjan kanthi kalis ing sambikala. Shalawat salam mugi tansah matur sadalem panjenenganipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paling pitedah dumateng kula lan panjenengan sedaya awit saking zaman jahiliyah ngantos dumugi zaman samangke terang benderang nun inggih dinul Islam. Bapak Ibu ingkang winantu ing Sukorahayu, sumangga adicara ing enjang punika kita buka sesarengan kanthi waosan umul Quran kanthi panuwun mugi-mugi pinanganten kekalih anggenipun bebrayan tansah dipun ridhoni dening Allah Subhanahu wa taala. Ala hadiniyah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Matur nuwun Bapak Ibu ingkang winantu ing Sukorahayu, langsung kemawon minggah adicara ingkang ngangka kalih nun inggih waosan ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim. Wadene dalem punika badhe kawaos dening panjenenganipun Ibu Fitri Analia saking Ibu Guru SD Negeri 1 Paciran. Dumateng panjenenganipun wedal sasana kawula sumanggaken nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون
Shadaqallahul azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bokaton kula wau wasan ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim ingkang sampun kawos dinding panjenenganipun Ibu Fitri Analia, seorang guru saking SD Negeri 1 Paciran. Mugi-mugi kanthi wawasan ayat suci kala wau saged nambah amal kesaenan tumrap ingkang maos, ugi saged sumrambah dhumateng kula lan panjenengan sedaya tumrap ingkang midhangetaken. Mila dhumateng panjenenganipun kawula aturaken matur nuwun. Bapak Ibu ingkang winantu ing Sukarahayu minggah adicara salajengipun nuninggi atur pasrahipun Mas Dimas Lukman Arfugon wadine dalu punika badhe kaaturaken dening panjenenganipun Bapak Nuryanto minangka sesole saking panjenenganipun Bapak Sairan Dara Ibu Romlah. Dhumateng panjenenganipun Pak Nuryanto wedal saha sasana kawula sumanggaken nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi wa syukurillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammadin ibni Abdillah. La haula wala quwata illa billah. Qala Allahu ta'ala fi kitabil aziz. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah inna fi dzalika laayatal liqaumin yatafakkarun. Shadaqallahul azim. Qadratul kiram, para alim, para ulama, para kiai ingkang tedhak ing pamawas minangka pangayamanipun para umat mawi kiblat kitab suci kang dahat kinurmatan. Dumateng para pepunden, para nayakaning preja minangka pangemban pangimating preja, songsong pandam panduming kawula dasih isi kang dahat kinurmatan. Dumateng Bapak Sepuh Kadang Sentono Kakung Sumono Putri, satriane negari kang pantes sinudarsana. Dalikang dados keutanganipun para sepuh kang kawula tresnani, dhateng kantun Bapak Ibu ingkang hamanggugati pinangenten kekalih ingkang nandhang kabejan. Puja-puji astuti kang sampun lumunтураken saking sanipun Allah Subhanahu wa taala. Wondene panjenengan sami atur pambagya dhateng Bapak Ibu hamanggugati sagutrah kala wangsa ingkang sampun piwayungan saking saning Gusti Allah taala. Wujuding kabagas sarasan kanugrahan kanthi wasan syukur alhamdulillahirabbil alamin. Nah, boten katarumpen sholawat salam takdim katur dhateng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menika minangkaring titah kang sampun paring palumpi dhateng para umat kanthi patuladan agami Islam. Bapak Ibu mangertosa toh kula kumawantun jemenawa ngarsa panjenengan menika ngemban dawuh saking keluarga agung Bapak Haji Bapak Haji Sairan sarimbit kali Ibu Haja Romlah ingkang minangka kadang pisan dinapuk kadang pisan saking kita Paciran ingkang sakmenika minangka Bapak Ibu ingkang hamanggugati. Lah kinen nglaksanaken adicara kang pimas inggih menika lung pinang pasrah. Pasrahipun pinangenten putra dateng pinangenten putri. Inggih menika anak Mas Den Bagus Mas Dimas Lukman Al-Furqon pinanggih piantun putri saking kita Paciran ingkang paring asma Nimas Ayu Bella. Ing pangajab rawuh jengendika ingkang sampun marak suwan kanthi paring idi pangilah dalah tambahing berkah pangestu dhateng resanipun Allah Subhanahu wa taala. Lumuntur datang pinangenten kekalih saged ngemban bali wisma ingkang sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin. Bapak Ibu bilih tinawas pinangenten kekalih menika sampun trep nggih piyantunipun Mas Dimas
Inggih menika piyantun saking Kitong Gampang Sekar Bagus Sugio Lamongan ing wewengkon Jawi Wetan. Atmajanipun nggih mboten gedhe nggih mboten dhuwur ning sedengan. Niki jenenge Joko-Joko semepet Bu nggih. Dadi tinggalane kemanten kula delok pas ugi dodoan iki pas persis kaya ponak aku sing Jakarta. Sing lanang kaya Dude Herlino, sing wedok kaya Elisia Subandono. Lho niku dulur Bu kali kula, saestu niku. Dulur sejembok tapi tunggal presiden. Ngapunten Kang Kata Bu nggih. Niki acara walimah niku mung gunggung krupyuk kenthong bolong kemawon didamel happy mawon. Ing pangajap mangke wonten sabda tama, wonten paular-ular, wonten pangendikan saka Rama Yai, monggo kagem paugeranipun pinanganten kekalih minangka pengantin ingkang anyar lan saged kagem patuladanipun pengantin ingkang sampun kawak-kawak ngeten iki. Lah menika Bapak Ibu, Bapak Haji Sairan kang sakmenika lenggah wonten ing sasana Panajan. Kursi gadung dampar kencana limian babut permadani kang sinebaran sari-sari. Sekar Puspitasari kang sampun rinunce songsongan paing agung pagesangan. Janur kuning kang sampun lingkungan binundu widu jebat kestur gedang rojo kang rinakutan. Tak sawang Bapak Haji Sairan persis kaya angling Darmo nduk dhuwur panggung. Aku ngrungono MC ini tak rungono kono, wah MC ini suarane langsung nglantur-nglantur kudu nangis-nangis kaya gak iso bayar sewane omah. Menika peton saking Permadani gitu Pak Nggih. Peton Permadani Nirwana. Nah sampean kok lali karo gurune Nirwana. Pak Dwijo kula Pak Nuryanto, Pak Yasin Juwono Suwargi, Pak Mulyo Arif. Lah saniki terusaken Pak Sugiyarsono niku. Berarti SBN jenengan nggih, sinau bareng Nirwana ngoten. Naku gak nyopo gurune, pinter temen. Sembah nuwun niki Atmojo minangka siswa. Mas dipun uri-uri Mas nggih, sampun wonten kendhatipun. Monggo kita uri-uri budaya Jawa. Sampun ngantos kalindih kalian budaya ing Monconegari. Ngoten Mas nggih, sembah nuwun piyantun kang kaneman saged ngeten niki pun sangat luar biasa. Mugi-mugi mawon saged ngemban dawuhipun para ulama, ugi ngemban dawuhipun para siswa ingkang sampun adiluhung menggaing uri-uri budaya Jawa. Ngeten Bu nggih. Niki pun pas trep pantes gandes luwes demes lemes manten sarimbit. Sing lanang dasar bocah yo ayu, sing wedok sing lanang dasar bocah ganteng, sing wedok yo ayu. Lah niki mugi-mugi mawon niki dipun dongaaken sakingipun Allah Subhanahu wa taala. Kaibarataken gampang yo ora kurang wong wedok ayu, ewedene semono kok sampai kesandung wong paciran. Paribasane kesrimpet sewek kesandung gelung, lah kok aduh meniku mung jodoh kemawon. Tapi mboten salah blas. Tak sawang kemanten wedok condrone saking inggil. Rik mau ngandan-ngandan ngumbak segoralis nanggal sepisan idep namar kangen neter bawang sabunggul mau cepet takdir tutu metes sewijinipun timun junggo ngelung gadung mangulan-ulan pundak nerajumas payudaya nyengkiri gading bangkai temong kempit pupukang gastil tujuh untuk tanjung malam mengandap tungkak jaluni jinongko yang tinawas ngeringet kena geng goreng kucur yang kapan idu kena geng goreng rengginang mekar sak stadion Surajaya Lamongan. Yo gak ono wong Sugiyo kados ngeten iki, ya ngerti. Mulane Mas Dimas Lukman Al-Furqon kesrimpet sewek kesandung gelung oleh cewek saka Paciran. Ingkang bapa wonge ya gedhe dur ganteng tak sawang brengos kaya pageri kecamatan Pak nggih. Biasane Bapak Haji Sairan yang ganteng sekali nggih Pak nggih. Mugi-mugi mawon wonten ing sasana palenggan semangke panjenengan mangayu bagya saged tumales saking saning Gusti Allah taala. Mugi-mugi Mas Dimas angenipun ngemban bali wisma saged pinanggih ing kamarjikan inggih menika pinaringan rahayu widodo kalis lir ing sambikala menggaing tadapa sagami pinaringan mawaddah warahmah Allahumma amin. Bapak Ibu mangke wonten adicara kang wastanan sabda dama atawin pitutur luhur saking Rama Yai. Insyaallah kula mboten kata-kata ingkang kawula aturaken kemawon ewedene semanten kula suwun mawon kanthi Mas Dimas siji desa mawa cara, siji kutha mawa tata. Paciran beda karo Sugiyo. Mbok menawa Bapak Ibu wonten ing laladan Paciran menika mboten trep menggaing panjenengan, panjenengan kudu pasinaon, belajar adaptasi, melihat situasi dan kondisi
apa yang ada di kawasan Paciran. Mudah-mudahan panjenengan yang membangun rumah tangga insya Allah mendapatkan suatu berkah dari Allah Subhanahu wa taala dan bisa membina rumah tangga yang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Bapak Ibu, kula atur pasrah nggih menika piyantunipun boten kula pes nggih boten kula buntel napa wontene. Mangke kula suwun Bapak Ibu ingkang kamangugati keluarga besan saking Paciran nggih ngaten menika Mas Dimas Lukman Al Furqon kula titip dhateng panjenengan kula wentah sampeyan paringi aturan tata cara ing laladan Paciran. Mugi-mugi panjenengan saged pinaringan mantu ingkang guna tumraping nusa bangsa kelawan agami lan doa idi pangla panjenengan sami insyaallah kina bulan saking saning Gusti Allah taala ngemban bali semua ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Lan kula nyuwun kanthi sanget nggih ngapunten sing kathah malih pangombyong saking kita Sugiyo kathah sanget Pak. Niku wau beberapa mobil enten elep enten sembarang kalir. Niki wau kula berangkat saking Babat, mergi kula niki wonten job ten Babat. Ngebot-boti kadang pisan panjenengan Bapak Haji Sairan wong jenenge tangga ngarepe gitu. Dadi apa-apakno tak hormati, senajan ana job lho kono aku tetep melu Pak Haji Sairan. Sing penting padha oleh kayane. Ngoten Pak nggih. Matur sembah nuwun. Lan bilih wonten menapa toh kang sampun katuraken namine tiyang Pak nggih kuwatah sanget. Boten tepak palengganipun boten napa-napa, sementing kita menika guyub rukun trep angenipun medhaya dhateng panjenengan lan sageta panjenengan rami wonten kadaripun kala wau. Bapak Ibu, jarine wong Jawa tidak ada gading yang tak retak, tidak ada mawar yang tak berduri. Maka kami sebagai wakil dari Bapak Haji Sairan sekeluarga barangkali kurang pas dan kurang enak, terutama pengantin berdua, saya minta maaf yang sebesar-besarnya. Untuk itu saya akhiri, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun kasebaken kagem panjenenganipun Bapak Nuryanto ya. Kanthi tatas titis tatas mentos terang gamblang wijal wijiling atur pasrahipun Mas Dimas sampun purna. Mugi-mugi punapa ingkang sampun kawidar sedaya kula wau saged ndadosaken manfaat ugi migunani wabil khusus kagem mempelai berdua umumipun kangge kula lan panjenengan. Mila dhumateng panjenenganipun kawula aturaken matur nuwun. Bapak Ibu ingkang winantu ing Sukarahayu minggah adicara salajengipun inggih atur tampi saking keluarga ingkang hamugati wonten dalu punika badhe katuraken dateng panjenenganipun Bapak Ahmad Husairi minangka sesole saking panjenenganipun Bapak Khairul Anam dalah Ibu Siti Faiza Kasder. Dhumateng panjenenganipun wedal saha sasana kawula sumanggaken nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Ingkang minulya para alim, sesepuh, para kiai, para ustad-ustadzah ingkang kula hormati wabil khusus Bapak Ustadz Akhyar Magister Pendidikan Islam. Ingkang kula hormati Sohibul Haja Bapak Haji Khairul Anam beserta istri Ibu Haja Siti Faiyah. Ingkang kula hormati Bapak Haji Sairan kali istrinipun Ibu Haja Romelah. Para pengiring penganten saking Desa Sekar Bagus, Kecamatan Sugiyo ingkang kula hormati,
Bapak Ibu sekalian, hadirin hadirat semuanya yang telah menghadiri undangan Sohibul Hajah. Dan yang tak lupa yang paling bahagia pada kesempatan kali ini Ananda Bella Nabilah Mujahidah dan Ananda Dimas Lukman Al-Furqon. Pertama, marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas limpahan taufik hidayah, kesempatan serta kesehatan sehingga pada siang hari ini Bapak Ibu sekalian bisa hadir dalam rangka menghadiri acara pernikahan Ananda. Yang kedua, sholawat serta salam mudah-mudahan tetap tercurahkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu sekalian, izinkanlah kami wonten mriki makili minangka wakil saking Sohibul Hajah Bapak Haji Khairul Anam kali Ibu Hajah Siti Faiyah. Untuk yang pertama masih dalam suasana Lebaran Idul Fitri. Kita menyampaikan minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Yang kedua, kami matur suwun atas kerawuhanipun panjenengan sedaya. Karena apa? Suatu kehormatan bagi kami Sohibul Hajah mendapat kerawuhan panjenengan sedaya untuk menyaksikan sekaligus memberikan doa pernikahan anak kami. Mudah-mudahan Allah akan membalas pahala sekaligus memperpanjang umur panjenengan semuanya dan menambah rezeki sedaya. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, napa wau ingkang sampun dipun sampaikan saking perwakilan pengantin putra dengan ucapan Bismillahirrahmanirrahim, saya terima Ananda Dimas Lukman Al-Furqon sebagai anak kami, karena secara syar'i tadi pagi pukul 6 sudah melaksanakan akad nikah di Masjid At-Taqwa Desa Paciran. Sehingga insya Allah mulai saat menikah Ananda Dimas Lukman Al-Furqon sudah menjadi anggota keluarga kami. Insya Allah kami akan membimbing, membina, mengarahkan kepada Ananda Dimas sama seperti kami membimbing, membina, mengarahkan anak kami Bella Nabilah. Mudah-mudahan kedepannya kedua anak ini akan menjadikan, mengarungi kehidupan keluarga sakinah mawaddah warahmah. Bapak Ibu sekalian yang kami hormati, jadi kami selaku orang tua hanya bisa mendoakan mudah-mudahan Allah memberikan barokah kepada pengantin, baik itu di waktu bahagia maupun di waktu susah, dan menyatukannya dalam kesayangan kebaikan. Barakallahu laka wa baraka alaik wa jama'a bainakuma fi khair. Bapak Ibu sekalian yang kami hormati, karena Ananda Dimas kali Ananda Bella mulai saat menikah pun gada bapak dua, ibu dua, maka saya juga mohon kepada besan, monggo sareng-sareng untuk membina, menjaga dan mengarahkan anak-anak kita ini untuk menuju keluarga yang bahagia. Bapak Ibu sekalian yang kami hormati, dan yang mungkin harapan kami yang terakhir, mudah-mudahan Ananda ini nantinya juga merupakan akad nikah yang pertama sekaligus akad nikah yang terakhir. Jadi kami berharap
ini sudah terakhir untuk melakukan akad nikah bagi anak-anak kami. Itu harapan dan doa dari kami. Selanjutnya kami atas nama Sokibul Hajah juga menyampaikan permohonan maaf yang sebesar-besarnya bila mana kami dalam menjamu, kami dalam menerima panjenengan semuanya banyak kekurangan-kekurangan. Di antaranya mungkin tempat atau pasugatan yang kurang nyaman atau kurang enak. Kami berusaha untuk sebaik-baiknya, namun karena ya kemampuan kita hanya sebatas itu, maka itulah yang bisa kami berikan kepada Bapak Ibu sekalian. Khususnya kepada tetangga Keparo, mungkin perjalanan karena acaranya di jalan mungkin terganggu. Demikian juga mungkin karena suara bising sound system atau kena getaran sound system, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Selanjutnya yang terakhir mungkin dari Bapak Ibu pengiring atau dari Desa Sekar Bagus, mungkin mumpung sudah di Paciran, nanti setelah acara ini mungkin sekaligus untuk rekreasi ke wisata Paciran, monggo. Seumpami jenengan langsung kok acara kondur tenggene dalemipun panjenengan, saya hanya menyampaikan harapan doa mudah-mudahan panjenengan semua selamat sampai ke tempat tujuan. Itu kira-kira yang bisa kami sampaikan. Sekali lagi kami mohon maaf. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.